Ibunda. Ibunda Agnes Widyasmara. Saya aturkan jumenang ke atas meja. Iki apa jenenge panggung kok meja. Wah, mbok ora nranyak to karo mbokmu dhewe lho. Paham ora? Oh, ya ketrucut tok. Mangga. Duduk. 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 Sugeng dalu. Sugeng dalu ki. Sugeng dalu Mas Jalang. Wah, saiki Mas Jalang. Mengger. Sugeng dalu Ibunda. Kok ngapa wis suwe ora ketemu nggih? Kok sampun tambah anu tambah pripun sakniki? Tambah nggih, tambah. Tambah subur. Nggih. Oh, tambah subur. Alhamdulillah. Sik ana kewan mlebu irung. Niki ken napa Mas Gading, Mas Bagong, Mas Petruk, Mas Gareng? Ngopo, Mbah? Oh, kan ngendika napa Oh, ngono. ken ngendika napa? Paling sing ingkang swindahan nika mesti matur nuwun gitu Mas Gading, matur nuwun dumateng rencang-rencang sedaya ingkang sampun nyengkuyung anak lanang, sampun napa nggih mewujudkan cita-cita salah satu cita-cita almarhum anak lanang Mayang. Mayang Dewi Perdana ya Mas Gading. Oh, iki kabeh berkat warga laras. Nggih, matur nuwun Mbah Geter. Matur sembah nuwun kali Mbah Geter barang iki. Nggih. Sairingan-iringane barang wah, digawe. Wah, komplit. Sak truk-truke barang kok iki. Jangan didukung full tim ya Mas Gading, kecuali beberapa yang tidak bisa datang karena sudah terlanjur tanda tangan. Iya, betul sekali. Kerja sama yang lain, mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Nggih, ken napa niki? Oh nggih Mas Gading, mbok napa? Mbok menawi matur nuwun lho kalih sekolahe Mas Gading nggih. Wah, iya. Oh, kalih Bu Putu Budi. Nggih, niki sampun Mas Gading sekolah di SMP Tumbuh dan didukung. Nggih, didukung untuk mengembangkan bakatnya. Wah, matur nuwun sangat. Matur terima kasih buat ya guru-guru yang ada di sekolah saya. Di mana sekolah Mas Gading? Aduh ya ampun, Yung. Nek kelingan sekolah niku terus ndredeg ya luwih ndredeg mbangane kelingan nek kudu mayang sewengi. Nah, kuwi nomor 1. Ndredeg. Nggih ning sekolah kudu terus nggih Mas Gading. Kudu. Nggih. Arep absen. Oh. Kalih Mas Gading matur nuwun sak dalu menika sponsor yang lain adalah Simbah. Wah iya. Nah, Simbah matur nuwun. Kalih tante Wahyu matur nuwun. Wah, supporternya banyak malam ini. Banyak sekali. Ada yang bawa trompet juga tadi. Tadi mau naik panggung tuat. Nah, saiki wis polsek. Napa melih niki? Oh, matur nuwun kalih penggemar Bapak sing tasah yang masih setia. Nggih, sing tesih streaming terus di channelnya Dalang Seno, Kisah Nugroho dan yang lain-lain. KPK, Ki Gading Paukir, Ki Gadang Prasetyo di channel-channel yang sudah tidak asing lagi. Ya, ini berapa ribu penonton niki mau? Oh, 7.000. 7.000, alhamdulillah. Matur nuwun apresiasinya. Nggih. Kenapa niki Mas Gading? Kan nopo-nopo nggih, angsal. Loh, kok apa aja nyekel banyak kula padoske banyak, Bu. Mbok ora rata kowe iki. Ayo guyon-guyon ya, Bu ya. Ndakne sepaneng ku.
Gambyong. Aduh, ampun gua. Iki mau wis WA, ning aku ora nyanyi lho, Le. Wah. Aduh, Jani kenapa? Mana Soalnya toh? nek nyanyi niku kula mesti kalah. Oh. Kali-kali Om Kiswan. Nggih, leres. Om Kiswan iki sensei. Pun napa? Oh, manut to. Napa? Kok manut niku pripun? Ngomong-ngomong napa? Pak Mbah Geter kan napa kula Mbah Geter? Wah. Wah. Ngaten. Heeh, lega-lega. Iso-iso apa ora le Kula joget. mboten saged Biyen ki jare wah juara terus. Wah, Niku mbiyen nih Mas Gading. nggih dicoba lagi. Umpama juara nggih to. Nah, nggih Joget napa njukan? joget. Nggih bebek atus kali po. Napa ajeng balonku ada 5. Waduh, wis. Nggih gambyong bangker. Oh, Gambyong ki jaman sekolah wae ra apal sak gerak-gerake. Wah iki abot-abote anak lanang. Ya Allah. Aku meh dikongkon. Ora aku. Angel iki. Yo ngalah. Wah wis lali Mas Gading aku ki. Tari piring tuh saya kelingan sakniki. Ya Lah sabuk kula pun aku ya sabukku ya miring ora mek tali. Nggih pun, ning sak gerak-gerake wong kula pun lali Gambyong niku. Nggih. Wah, Alah, kapan meneh digarapi anak lanang. aku meh dikon lho, tuh aku lho. Aduh. Pun lali we, pun lali wah jan. Ayo apik ngono kok. Le, tak ceritani. Ya, oke. Jarene Pak Dewimo. Heeh. Menggah-menggah le. Aduh. Le menggah-menggah iki campur ndredeg iki lho le. Jarene Pak Dewimo lakon sing digawake yang dibawa malam ini adalah lakon ya di Argentina, tapi ini adalah lakon yang dibawakan Bapak pertama kali pas mayang malam. Nggih Mbak nggih. Anomanobong tapi satu lakon Ramayana nggih. Mugi-mugi berkah nggih Le untuk mengawali nggih. Amin amin. Nggih, kula ndredeg. Kula grogi Mas Jupul ya grogi ya Mas ya. Grogi. Mau ya ning kene iki ya grogi ya aku madhep kono iki. Isin dhewe aku asem tenan kok. Empun niki. Ampun. Lho. Ampun to. Nggih, pun. Mengke nek suwe-suwe kula mboten purun medun niki teng mriki terus.
Nggih, nek mboten purun medun napa kula aturi mabur. Nututi Jatayu. Pun nggih Mas Gading. Nggih, matur Sukses nggih Mas ibu-ibu. Gading. Nggih. Kok ibu-ibu? Oh ya Ibu. Ibunda. Komplit. Saiki iki ana sawirane lho, Tru. Nek tak wacane meneh mikir-mikir. Sawiran ki aku. Kon maca iki sampean bae. Iya, no. Sik ra ketok e. Niki bukti transfer nji, Mas. Iki. Niki sawer kagem Mas Gading 500.000. Sukses dan semangat terus Mas Gading dan kagem WL. Nyuwun gending setya tuhu. Nyembah nuwun saking kula Ibu Tami Malang. Sing nyanyi sing nembang sapa? Wah, ada turu wae ra tanggung jawab iki engko meng nampa amplop. Wah, sing mikir kene sing nampa kono. Sing halus-halus setya tuhu halus ra to? Ya embuh, kene tangi. Ayo, konangan. Anu biasane Mbak Ayu. Nek aku ra wani tratakan karo iki. Oh, ndak bandem wilahan demung karo kae. Wah, tlok. Monggo. Teriki napa teriku? Anu, nek perlu nggih mabur, nek saged ngabatir kantor. Iki ngopo ya? Tak wangi bandem cepolo apa? Ya. Nggih. Arep golek sing enteng walah. Sugeng dalu Pak Dalan. Sugeng dalu ki Mbak Ayu Purwansari. Pripun rasane? Rasa apa? Stroberi, coklat. Mboten maksudnya iki dalang pertama. Dhewe. Nggih. Niku Rasane pripun iki rasane? campur aduk. Nggih. Grogi, Nggih. seneng, bahagia. Apa sih jenenge kae? Iya, pokoke telu kuwi dadi siji. Ya. Nggih, mugi-mugi benjang meleh nggih, terus nggih. Nggih. Nggih, sinau terus, mugi saya apik. Nggih ta? Nggih, Nah, pokoke nggih. sae dados. Nah. Sae dados. Nggih, menika kula ken apa niki? Ken nganu koprol. Rawak semene akon koprol iki apa? Nggih. Nganu nembang setya tuhu. Setya tuhu. Nggih, setya tuhu. Nggih. Niku pemundutan saking sinten? Saking Ibu Ibu. Tami saking Malang. Oh nggih. Kangge bawa napa langsung? Ayo bawa, ning mau bawa ketoke ngalor. Loh. Nggih ngagem bawa. Nggih. Yen cedhak tansah mulan
Sita asik pindha mimi lan mintuna ayo nimas bareng ana tepi wajib sita asih Monggo, yuk setia tuhu dados. Hehehe. Aku kang setya satu matur sembah nuwun Mbak Ayu. Pacaane sarwa asri Surabaya
matur suwun. Nggih, Sami-sami ayo. Kandang sami-sami piye? matur nuwun Mas Gading. Nggih sami-sami. Nggih niki wong tuwa pun menggeh-menggeh. Nggih. Napa ajeng tanduk? Wah, wonten. Ora Kan iku nek kon tanduk le gage. Oh, kula tanduk bisa kok cukup. duwite ya tanduk. Lah iki. Nah, Iki kok ngono. maksudnya apa iki? Aku curiga lho kata-kata kene iki. Mau kae lho download-e tambah. Wah, alhamdulillah. Jos. Pun nggih. Nggih. Kula bali ten Demung mulih. Oh nggih. Iki nek mboten kula kacau mengke. Oh nggih nggih. Wis, saiki apa? Dhewe. Toyo nganti lali to. Tetapono janjimu selendang biru.
yen setiamu. Tatapono janjimu slendang. Sampun. Jebul nyoto manuk mabur dipanah. Santai, tenang. Ampun minder Gus, ampun nervous. Tandingi. Yo Petruk. Apa sing iso mung kowe Suryatmaja? Permadya iso mara sawangen iki Suryatmaja. Lumrah. Ayo saiki sawangen lehku manah manuk kae karo Mungkur Permadi.
swara ta kowe. Manuk tak panah karo mungkur wae kena. Lah kok dadi mung semono kebisane siswa Pendhita Durna ulap-ulapan sing dadi ucapmu. Ayo saiki adu katihasan karo Permadi. Tangkep Jaja kantaran bau genti milang tatu Suryatmaja.
Jagrakaya Tugu Sinukarta. Tugu wujudan manggon Sinukarta sinungging Jinawi-cawi. Lenggih menika Sang Ratu Jimat Dewi Kunthi Talibrataya Dewi Prita. Legek jroning tias dupi mulat denya sami Bandayuda. Risang panengah pangsah kaliyan Suryatmaja. Jroning batos tuwuh tandha pitakenan labet. Mulat kekalih Cakaya Jambe sinigar. Kaya datan siwah sarambut sigra lon-lona nyaketi kang sami Bandayuda. Dupi wis saged kagiating galih mulat sang bagus dinana sang-sangan mawa titikan Surya Sumarat mubyar murup. Dadya kelingan lelampahan nalika semana jabang bae ingkang wis mijil saking sarirane Dewi Kunthi ingkang den wadhahi Gendhaga kabucaling madyaning Benawi. Kocap dupi cetha pamawase Dewi Kunthi saha geter salirane brol kang riwe kaya tangkis dadal emut lamun menika jabang bae Atmat Janira nenggih Sang Surya Putra sumrepet kang pandulu tan kinampah dugi taninggalih temasaya doyong denya jumeneng plak Kawidara Dewi Kunthi. Tanemut Pradasena Sang Dewi Kunthi. Kocap Raden Bratasena dupi mulat. Wah, Kunthi babu kena apa? Kunthi babuku. Babu Kunthi kowe kena apa Ibu? Bratasena adimu Permadi kon seren gone gelut karo sapa kae? Bratasena munduran dhisik. Tak prepekane bocah nom-noman kae. Semubang Iwang Haruna dadi
dinetrane nganggo rapuh sabdaning kukila ringkani kara sageter kene tuaning kong leru sing bini panca Nger, aja sinenggo tambuh nyatane aku durung manuh. Kowe kuwi sapa? Lah kok wani sumalana lumebu ana ing paguron Sokalima. Nganti gawe gumun kang padha ndelok. Sapa kowe? Nggih, Sang Resi Durna. Menawi dangu dhateng kula, nami kula Surya Putra, ya Suryatmaja. Lare saking Perta Perlaya, kula ngaturaken sungkem pangabekti Premban. Ya, tak nampa, tak nampa. Kowe sumalana wani mlebu rene sing ngakon sapa? Sing jawab kowe iki sapa? Ora dijawabke ora usah mangkat. Jan. Inggih, saking kekajengan kula piyambak, Bawa Premban. Kok kendel? Lah kok wani kowe? Inggih saking kaselaknata ling raos manah kula, dupi mulat kawagigan para pandolan kura ingkang namung semanten kasagedanipun. Nyatanipun kasoran mengsah kalian kula, mongko kula menika sanes putra paguron Sukalima. Nanging jebul kawagigan kalantipan kasantosan keprigelan saged ngungkuli siswa paduka. Lah kok umuk kowe. Umuk bocah iki. Suratmaja, ngene ya. Ya arep kowe pinter bebasane iso ngikel jagat jaring angin. Arep kowe peng-pengan bebasan ora tedas tapak paluring pandhe sisaning Gurindha. Nanging kowe tak anggap ora menang karo siswa-siswaku. Nyatanipun kula saged nimpang. Menang ki lak rumangsamu. Merga ngene, murid-murid Sukalima ki ora mung tak wulang dadi wong kang ampuh peng-pengan. Kandel kulite atos balunge ora mung cukup kuwi. Nanging sing tak wulangke ya kuwi babagan tata krama unggah ungguh lan subasita. Sing unggul aja banjur ngeles sing kalah. Nanging aja srik lamun diwarai dituturi. Tur sing kalah ya wajib nututi supaya iso padha. Ngono. Ya wong patrape aja gawe cilaka. Ngerti ya Cah Bagus? Siji wong pinter sing isih gelem njaluk panemune liyan kuwi klebu menungsa sing wutuh. Loro, wong pinter sing emoh njaluk panemune liyan kuwi wong sing setengah menungsa. Telu, wong bodho ora gelem takon ora gelem njaluk panemu kuwi durung menungsa. Mula Resi Durna nek mung tok pameri kadigdayan sing kaya ngono kuwi mau, aku ora nggumun. Aku ora nggumun. Merga kowe ora duwe cak-cakan. Ora duwe tata krama, bener. Satriya kuwi kudu sugih lelabuhan kang utama, sugih kadigdayan. Sugih kepinteran nanging tetep kudu andhap asor. Kowe kudu andhap asor. Ora kaya dapurmu kuwi. Lagi pinter sithik wae wis umuk. Wis gleleng, wis kemaki. Ora kena diungkahi. Lah umuk kok karo Durna. Ora ana gunane kowe umuk karo aku. Ora ana gunane Suryatmaja.
sucine wus gagat tenjang ayam kluro hamalungi bang wetan sumamburat kowe sing jeneng Suryatmaja ya Surya Putra inggih Raden kasinggihan mekaten bocah ngendi kowe kula lare Pertaperlaya putranipun Kusir Adirata paduka menika sinten Raden aku Kurupati pambayoning para sata Kurawa kowe saiki arep nendi inggih badhe wangsul wonten ing Pertaperlaya rasah ora sah mulih isih yahene kok mulih jagongan karo aku wae Suratwaja wiwit ketok keprigelanmu kaya mau kae aku kok dadi seneng aku dadi kesengsem karo kowe bocah kok baguse kaya ngene nggih kesagedan kula namung semanten Raden ora nyatane kowe bisa menang karo Panengah Pandhawa ateges kowe bocah sing ampuh peng-pengan yo kowe saiki tak rengkuh kowe tak rengkuh dadi geneping para Kurawa aja sumlang kowe melu aku kepenak kowe melu aku sesuk kowe bakal tak dadekke tetungguling para ajurit iki Raden Sendika ngesaken dawuh